dibuka dol. Wis dibuka ya, Ben. Kasih ngobrol. Berat gater. Dipolo ya. Perapat saya kosong. Komplek kok malah enggak kasih. WMR Mikir jalan-jalan aja, cek halo. Iya. Lah wong cek son mixer anyar ya gue mik barang ya. Iya, kok salah siji bolongannya sing buntu ratu. Enek sing krek-krek nang kok. Udah dibuka teh? Lah ora nek middle iki ya budeng iki nek liter. Burung kok. Lu tes tok suarane. Ya ora iso kok kalah direkam ya. Entar rekam iso ge. MP3 iso, Bro. Dalam MP3 ae. Ke video ya. MP3 iso. Gak kena. Iki lur bakule gantenge wong iki lho. Nak sing wedok sing tuku gratis ongkir ya, Re. Nak sing wedok sing ayu.
Doa-doaku Gaya kok arena nak mau setelah ini. Makanya dihabis. Lagi teko yuk lur, mixernya anyur. Langsung unboxing jajal. Saurunge iki tuku uang dijajal sik. Sing tuku lur. Sing tuku mixere. Wih, Jaya nek pas. Cito po yo. Orang itu Indonesia. Nah, ini cek sana. Faisal, Mas Faisal menyanyi. Jelas Ini suaranya nyanyi live yang ngaruh. Nyetrum ya. Nyetrum Mas mati kok. Iki listrikku kayak negrone, delok agrone nang DJ. Grone sing dicemno lemah iku lho gak ono. Mulane nyetrum.
tinggalkan